Durnaina panalinganira lumacaring ratri denenggak jangganira oh lole Dek Patih blek gaduh manyor-manyor Dek Patih Hari Osong Kuning nggih pripun Kakang Durna oh kula pun sami budal sampun wis do budal sampun kawit wau pun ket wau lumarang wonten wana Krendayana nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun sami budal nggih syukur yen ngaten syukur Dek Patih margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki dadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin pun ta mang manut mawon Lesmana nika bocah sing manja sing sajeke uripke ora tau prihatin mula kudu diawat-awati yen ngono yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo pun ta awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna ayo Dek Patih ayo prangguling mungsuh kabapak bawatnya bentar babakane ngaloko galadalah lagi wae mlebu ing alas Kendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar nungkak krama apa-apamu kowe nganti wadyabala gelar sepapan ora urung mesti mung bakal mbebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene baliya ora gelem bali tak babati wadyabalamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarma ya
Pas. Loh, ya. Oh, iki sing tok jaluk. Waduh. Bos, candak tuh. Oh. Apa-apa. Ejian. Jegal. Jar kowe. Waduh. Ejian. Tepuk boto sirahmu. Somigat. Ayo. Soido. Ya. Wah, sangu godo. Waduh, wih dalam putaran. Waduh. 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 Wah. Udo, ayo. Udo iki. Wah, dan ampun. Ngantemo.
aman. Tibane tumbak. Mujar kowe. Ayo tibakno, tibakno. Pecah kula man. Edan. Ngapa? Mong Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula semangaten man. Ya. Waduh pecah kula man. Edian. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem ngono. Nggih, mangsale Udawa. Udawa? Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing urung maju ya? Sapa ya? Dur Sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol nih, Man. Halo, Babu. Halo, Babu. Halo. Reolan. Keropo? Maju perang. Mangsae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepira. Wani mboten. Lah kok munine awake cilik ora sepira. Ha nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang yen. Sinten wale musuhe? Ana Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Enten sik wedok mboten, Man. Nek enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek we kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, aduh, jenengan iki apa teng mriku to? Ini nonton tandangi Dursasana. Setyaki. Akhire iki yo weng kaya ngene. Wah males e. Ayo meneh. Aku ya iso kaya kowe iki padake. Ora weng kowe tok. Radalah mundur. Udawa kon rene Udawa. Bedap. Apa maju we? Ayo bertemu kembali. Biar sok dolan bareng kowe kok. Kapan bayarine? Wis kangen aku nek wis kok ngene iki. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Wah. Ngapusi ah. Serangane ora gau nek ngono kuwi. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Karo bali wae. Rasik ah.
Rasik kau. Man, piye? Mang mriku, Man. Ana apa? Ajeng dibayari Udawa apa iya? Apa iya? Mang mriku to nek mboten percaya. Arep dibayari apa? Apa nih? Alah. Dur sisi dur mau ngomong arep dibayari Udawa. Oh, arep tak bayari. Wah, aku ya melu. Iki lho bayare. Ah. Dur, Man pripun? Lega mboten Man diantem. Ngapusan jenengan. Alah. Kurawa kabeh kok ora ana sing jedak. Ora ana sing ampuh barbar blas. Man. Paman pada ya cengkunyi. Man. Pripun, Man? Ngapa kowe maju? Mboten kok. Piye mboten ajeng maju. Namung apa jenenge ngetok lah, ngetok. Gayane nek jaman cah iki ngetok, Man. Ngetok. Heeh. Nek ora ngetokmu ndak ora apa jenenge? Ora fire. Fire iki apa? Ora alah, apa jenenge niku, Man? Apa aku ya ora ngerti pun lali lho tak mlebu melih mawon. Alah. Kakang Durna, pripun Tek Patih? Mang mriki, Mak. Kakang. Pripun Tek Patih? Enten apa? Niki Kurawa kalah kabeh niku pripun? Oh, niku pun biasa, ampun kaget. Kula tinggal ngopi ya. Matke Kurawa perang ki do kalah kabeh wis biasa. Wis kulino. Ah saben-saben Kurawa arep gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Oh niku pun mesti jenenge lakon Dik Patih. Ah ngene Nduk. Tur ora ana apa jenengane? Ora ana sing iso menang nek ora barengi Pandhawa ya barengi apa Dwarawati. Oh niku nggih pun lakon Dik Patih napa mleten Setyaki kula trima ndelih Dik Patih. Nggih. Saniki pripun iki pun to Dik Patih. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki kalih Udawa niku mboten enten gunane. Ibarat mung rebutan kemeri kothong pun mangdhawake kalih Kurawa kok penjalen nyimpang dalan. Oh nggih, kowe Kurawa Setyaki ora perlu dialeni prayogane disingkiri wae ning karo dalan. Enggal nedang Mahasingasamun ngisep-sepining Supana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Sarja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar milar saking praja manjing Manakrendayana Amanguntapa Sung Smedi Sedakep Saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datan nate lampah prihatin mila denya Manguntapa kaya datan manteng pangestine krana semajrih dhateng kawontenaning mono sekedap-sekedap unjal huswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandene mangke saged nuwuhaken pangariba ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure dadah sakala praptane Sang Pandya Betari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah
Denyata apa dadi kegeragapan Raden Lesmana wau. Indriya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tantulu samangku tiah utama Tobat lae nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangure jebul ana titah ingkang tapa ning wana Krendayana kene ora paling iki wayah ulun Lesmana mantra kumara woi iki ning alas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta ning kok awake wewek apik ya iki sapa iki? Tobat wong kaya ngene malah padhake apa wae. Lesmana. Nadyan kaya ngene ulun iki widodari, ulun Bathari Durga. Oh alah. Pandya Bathari Durga to. Aduh nggih maaf. Lah mboten ngertos kok nek ngaten nggih bekti kula konjuk Eyang Bathari. Iya tak tampa Lesmana tak lampa. Banjur ana pigati apa dene jeneng kita topo nang alas kene Lesmana Eyang Bathari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah topo riyin kula kedah kadunungan wahyuning ratu mulane sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang lah iya Lesmana iya tobat sejati loro iki wis prisa apa kang mbok gaya kuwi aja sumelang kulon bakal minangkani gayake wahyuning keprabon ning ana syarate apa sekirane kowe sago Lesmana wonten srananipun lajeng srananipun napa yang sranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun tak gayake wahyuning keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi pangane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tesih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun mboten apa-napa. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula sago. Kula sago yen benjang kula dados mangsane baju barat Eyang. Tobat Lesmana. Supamu disekseni jagat cahe sine. Yen pancen mengkono tunggun sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya. Tak gayuhke wahyuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang Bathari. Asik entuk wahyu asik.
tansah marpamoring sukma sukma winaya ing sepi siripun talanging kalbu lae nanti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya sowaning kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahayane sumunar tejane manter nae lae kok ora mblareng iki wujude apa batu-batu lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga batu-batu bat kita wis ngerti marang ulun nggih kula sampun ninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun batu-batu bat kita Wahyu Cakraning Rat nggih yen menapa bener kowe Wahyu ning Kalalendran utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula batu-batu bat ayo iki sing tak goleki batu-batu bat kepasang nyuda katujuh ngene Cakraning Rat nganti tarewang aku bakal swara ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana mula rene nyatane saiki malah ketemono kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba wasesa utawi kamardikan ambilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada mongko menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yekti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkaragung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pukulun batu-batu bat ngandar-andar ngedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Cakraning Rat yen kowe ora gelem ngomongi putuku Lesmana apa kelakon tak ruda paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wala tak ruda paripeksa tenan kowe Cakraning Rat batu-batu bat batu-batu madhep
ilahing Astuna Masidam ingkang nedeng sedagep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalendra seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi ulun nedya mapan ana jagat kita nanging eling-elingen kabeh pitukas ulun ya ngger Samba. Nggonku ninggal kasatriyan Paranggaruda. Nglakoni tapa ana kene lha kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae ladalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyu ning ratu. Nah, iki bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu. Ana ing Nuswa Jawa bakal saya moncer bakal anjayeng bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, la iki mengko yen aku balono Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu walah bakal kajen ngeringan. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat. Ulun uwal saka jagatmu Samba. Waduh. Wah, mati aku. Duh, Sang Wahyu, paduka badhe tindak pundi? Paduka kedah ngomongi kalian Samba Sang Wahyu, Sang Wahyu.
raras apyor sorot lintang ganggu medap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning pus pita karanggewan putyaniro sang dijawara ngrangang lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang Sirping sang arka gumatosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang wang pertama pati ingkang jemedul saking brangwetan nadyan kalangan mega arsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasane ana kawusa wancin wis ngancik gara-gara sukra mangkara tumpak mendo tete kalopo sumawar cita anggara rekata buta maesaras pati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta astana dasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumating jawating pakeliran sakti amung kinarya ngurmati jemeduling parpat punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk semauna Kelurah Bagong ingkang samya gegojakan madyaning ora romba alon arire
Gara-gara kang garing karo gong. Wis tekan gara-gara gasik. Gasik. Ya ora, Ding. Setengah loro gara-gara. Heeh. Ora apa-apa. Iya, terus iki ya ngaturke panuwun. Alhamdulillah ya niki wis. Alhamdulillah kunjuk kersaning Gusti. Heeh, wis. Apa jenenge? Iki kelakon sowan awak dhewe sak kanca-kanca. Oh, apa, Gong? Nah, iya genangne iki kok. Sowan ana ngendi iki? Sono ning dusun Krandon. Sidamaya Godean. Oh, nglarak ngono. Heeh. Iki traktor lho iki, Truk. Apa iya? Heeh. Ora satu kan takon to, Truk. Aku ki mumet ta aku ki jane iki. Wis golek budrek barang lho aku iki mau. Sing penting ora ngombe budrek akeh-akeh. Heeh, ora apik ngono kuwi. Ah iya. Terus apa jenenge iki? Oleh ku mikir mau wis lali meneh, Truk. Ayo dieling-eling sik. Apa ya? Apa Jal? Sik iki lho karo ngeleng-eleng lek ku mikir mau wae. Ku meneng bae iki mikir. Mbasan jedul ngene iki lali kok to. Jan apik tenan kok njaran kok. Ora njuk. Wah, aku ning transit mau maem sate aku, Truk. Sate. Sate. Enak satene. Lah kok karo kancaku bedes kae ditambahi laos. Tak klethake asem tenan kok. Marake wong kaget. Lah Enak ora ya enak ngelih kok aku kok. Laos ya tetep tak mamah. Enak aku apa-apa tak mamah kok. Terus sakit, Truk. Apa tak mamah aku. Seneng aku nek kon mamah-mamah iki. ha iya. Pamundutan, Truk, pamundutan. Iya, iso ana. Wis ana pamundutan apa ora iki mau? Iso ana pira ya? 15 wae ya, Gong. Oh, gundulmu. Wis ana loro apa pira ya mau? Wis ana loro. Iki ana Jineman Gathik Glinding karo Setya Tuhu. Jineman Gathik Glinding karo Setya Tuhu. Heeh. Nek biasane Gathik Glinding ki Bu Wahyu. Lah, oh, terus nek nganune Setya Tuhune? Setya Tuhu ki sapa ya? Bu Wahyu meneh. Ya ora Bu Wahyu kabeh. Make. Make sapa make? Make Neti. Mak Neti. Iya, ya mengko sik. Heeh. Karo isih karo nggo ngulur-ngulur wektu ki lho, terus aku lali bahan-bahan sing tak pikir ket mau ki. Wah, aku mau esuk ki wis jane ket mau bengi ki aku wis apa jenenge bingung. Lah bingung apa? Aku ki ndelok pamflet lakone Wahyu Cakraningrat to. Wuh, kok ding Wahyu Cakraningrat yo. Terus aku goleki naskah to nang nggon anu apa nang nggon file. Nggon file tak wah iki ana Wahyu Cakraningrat Gading. Tak pencet jedet. Lah kok nggon sabetan to. Ora komplit. Lah jeblok sirahku to. Terus ya tidak lama kemudian aku WA Mbah Geter. WA Mbah Geter. Iya no. Bengi-bengi tak WA, Mbah. Nomere piro anu maksudnya apa? Apa jenenge? Nyuwun file anu Wahyu Cakraningrat, Mbah. Ora dibalesi. Mumet aku wisan. Aku wis bingung tenan aku. Ora dibalesi. Urung, bengi iki ora dibalesi, biasane iki fast response. Apa? Fast response. Kalau sing membalas chat cepat. Fast respon. Heeh, kowe jebul esuk-esuk balas jebul kaca matane iki apa sih? Kacamatane iki Ora usah dipisah nek muni ku kualat meneh lho kowe, Gong. heeh. Karang yo ambegane entek kacamatane iki tugel, Tru.
Ku dikirimke nang aku lho le malah kacamataku tugel. Proposal ular. Ora terus apa jenenge aku ya wis ngematke saka chattingan dhuwur iki nggon kacamata tugel kuwi. Wis wedi aku. Waduh iki nek ora ana lakone jeblok aku engko. Tak scroll medun sut ana tulisane Wahyu Cakraningrat Gading. Aku ya alhamdulillah. Seneng aku terus tak penyet nggo naskah cetul. Tak waca kok waduh iki apa iki? Tak waca-waca kok ana apa jenenge kuwi? Apa jenenge? Nggon anu ki lho. Garapane ki lho. Heeh. Nang untono buka YouTube ki ana. Dadi aku wis ora bingung meneh. Durung buka YouTube. Oh iya no, cah elektronik ngene iki. Cah elektronik beto kae lho, apa maju iki lho. Cah apa jenenge milenial aku ki saiki. Ceklanku saiki laptop e padake. Laptop gleleng aku saiki. Sego apa jenenge? Sego esuk tekan bengi nyetel lagu aku saiki. Anggo sound horek kae tak. Apa jenenge tak sambungke ngono. Terus nyetel Mbah Geter. Jan nyamleng terus bubuk manis. Jan gayang tenan pokoknya terus ngisore meneh ana Mbah Geter ngecat meneh. Lha sesuk iki sanggitmu kepiye sing tanggal 24 lakon pendadaran Sukolimo to? Aku ya nggih Mbah ning mboten ngertos kula mboten gadah file. Kula namung gadah file TA, tugas akhir. Wah ya kuwi kurang le nek dienggo sewengi kuwi mung tekan gara-gara. Ngono kuwi. Heeh, terus Mbah Geter tidak lama kemudian to chatting lagi. Iki tak gaweke naskah sisan leh ku nglembur saka mau subuh tekan saiki entuk rong naskah lho le iki. Wah aku ya tepuk tangan aku mau dasan. Terus nganu dijokke apa sambutan ngono. Ora ngono kuwi Gong, ora ngajar kowe iki. Ayo ora apa-apa, pisan-pisan. Mbak Geter ya kurang ajar. Ora, Ding. Nek nuruti sing rebabke elek banget kok iki ngono. Dosa aku nek nuruti terus. Aku golek pahala mah entuk dosa ya aku lho. Tambahan meneh. Bengkel Las Kusna. Nggih, nyuwun langgam rengu sik nembang Mbak Ayu saking Pak Mardjo. Oh nggih, siap. Kedap nggih Pak, nggih niki dereng rampung le crita. Terus bahas kacamata lho niki. Terus gak di apa jenenge digawe story iki lho. Digawe story kacamataku tugel iki wangku ya taklime aku ya mbaten kok ora dilas sisan to, Mbah. Nek dilas lak malah paten, malah apik. Apa iki lho dilasne gone iki bengkel Las Kusna iki lho, Mbah. Karuane malah kenceng lho mengko mbane ora iso ditekuk sing siji. Maksudnya piye, Mas? Ha iki lho kacamatane dilas. Ora usah benjang kula nganu, Mbah. Benjang teng optik kalih kula, Mbah. Tenan. Ya meng delok-delok ning goleke Shopee 12.000. Bilang kula check out-ke teng anu. Shopee. Sik 10.000 beris kan. Kaya ngono kae model iki. Tak lemge iki lho. Oh, dilemge wis. Napa bisa diganti kacamata renang, Mbah? Kowe kualat lho, Gong, aku ora melu-melu nek kowe kualat. Ah, kowe iki ora masalah to. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.